kados mekaten. Raos kula menika nggih saged. Sing loron di menawa anggonku dhap ora dirasa tresna. Aku keseksa sekali. Aku wis padha mang. Luas-luas aku mergo netepi gawe. Bakune aku lan dirasa tresna karo pukis. Ora, tresnaku mung kanggo diajengan. Tancepe tresnaku mung kanggo diajengan. Kula nuwun pamit. Sekarang
do ngetenono sekata si bakal tak goyong ning negara tak ladeke garwa lames panrung kabeh nek padha kekarepane semingkira kok bariyo ayo sekata si bakal dadi garwaku oh nek boten ditetenake sing mati aku kok ayo nek ane garwaku sampean kabeh aja bae gergah di perkara sing bae gergah kae belum perkara kae sing bae gergah banyak mata anggon bakal ngelake Prabu Kloro lali oh pakai galep Prabu penjenengan itu sih aku kono raja satu etan supeni oh ini para raja-raja nah ketuane aku kono pas kono ratu ing atas bakal garpu Jakarta kersane penjenengan padha pasulayan padha gawe dedah niku janjane pripun to mergo bingung gak mawon kula niku ra kepengin lamar Jakarta lho kumara wong lamar kae kabar yo iki padha kepengin ngayoke nah sapa yang sedhi tampa wong lamar unsur-unsur tak pateni yen panjenengan sami pasulayan sami damel dedah tegese boten damel tentreming raton jero saiki supaya ora dadi dedah ora gawe dedah saiki Jakarta dimaklumke opo boyo oke mangkel yes betul mangkel yen panjenengan sami pasulayan tegese rebut balung tanpa boten-boten dinanipun loro gunane nek bro para mati mesti sekata dinantakan dereng kantenan dereng kantenan nek panjenengan sing menang dereng tentu sekata dinantakan sobat yen panjenengan sing menang dereng kantenan sekata ajeng sanipun dipatih pripun dereng kabeh sedaya menika yen panjenengan manut kula panjenengan kabeh kowe kula suwangken ngersani Sang Prabu. Oh, betul saya badhe apa keputusan Sang Prabu. Nah, nggih. Boten kula kok. Kula suwangken sampeyan to.
Thank you.
gawe kadangiro panji pinter. Bapak pun pengawasan. Jadi itu orang perkara. Engkau lalu mangkir itu buatan habisan kelompok. Kenapa sih di golongan harus perkara itu? Menapa orang dari mangerti? Mereka udah menikah diatur sekar menikah. Kisah kira-kira taman jenggolongan. Yang sebelumnya, enak menyaksikan ternyata. Jadi yang sumpah juga untuk makan silo-silo kabeh. Nek saumpama sekarang jingan tinggal sekolah jenggolongan. Kok ora gawe lingkungan. Di jalanan itu ingkang kula pakokaken kali samangke Paman Prabu Lumbuang Jaya ikut diri ngantos mangertos perkawis menika mung tampil dengan palicipun Jendela Pura kaliyan kediri tentu badhe dumados perang ageng awit kesaipun diajeng tadi inggih dalam itu kadang kali monggo sediane para sepuh ingsun pribadi pamanipun Jami Jaya lan uga pamanipun Guru Amisena lan uga dibekira suci kabeh wis padha nyeyuk menawa sekar tadi dijawabake karo Inu Kerto Bapak Hadapun sampai kirang-kirang anggenipun Charles Penmut datang Dimas Inu Kertopati supados nyupaken karya Angga ini ingkang dados tembang ketidunganipun katresnan Dimas Inu Kertopati Osmantowo anggenipun Charles Penmut supasanipun sampun boten kirang-kirang pedal itu ya sekitar milamaken taman ing Jenggala diawisake tumindahipun Inu Kertopati ingsun bisa mangko unjukaken cara waktu dapat ibarat sira iku kadange enom Inu Kertopati kepara luwih cilik nimbang kadang-kadang liyane apa sira ora panen-panen lacal kulo kan kadange yo kepara ojo kepara pak itu niku harus sampai kepara itu bisa makan Charles Penmut karo kadangmu sepuh Dimas Inu Kertopati apa yang kowe kelayakan bae lho kalau misalnya kowe kelayakan muga-muga ning Kraton Jenggala Pura peperangan itu kali kediri kok kapan yang ucapin memang bener gak mati secara itu sebenarnya kok waras oke yang udah tahu kerja kalian terkawis itu